Ayo tangiyo. Tangiyo, wenen titah peng-pengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndawat jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Wedan apa? Ayo, ayo kowe. Menang mungsuh dewa sapa-sapa. Jabut nyawamu modar. Ayo tangiyo. Tangiyo, wenen titah peng-pengan tak jabut nyawane yen dobel nyawamu tangiyo. Oke semute nang kene. Wong mati kok pindah nggon. Oke semute yom. Yom sapa? Yom Adipati. Ayo kene nek arep jabut nyawaku. Nek kowe nopange ndawat jabut gigimu. Ora protol aja dundang Bagong. Ora bubar dewane. Aku ngamuk tenan iki. Wah! Maning jajalanan ana kawan murang toto wani gawe geger putrane nyembah karo Bathara Guru apa ingkang katon Cestri Sura kelakon ngobar dusun pring atus dina iki. Sabar Gonggong, sabar Gong. Colke, aku nek ngamoni wis ora wedi karo sapa-sapa. Colke. Gonggong sabar, colke. Cok iki grem ngecolke ora kowe, ha? Manungsa ra tatanan. Nek aku antem ana ora apa-apa. Wis tuthuk ana. Tuthuk ana sak kemeng-kemengmu ora apa-apa. Sak mantepmu, sak puas-puasmu. Tuthuk ana. Aku ora apa-apa, Gong. Aduh kuwi tak ndani cis kok karo es. Ha iya. Kae iki pusaka kadewatan. Kae ora ana sing wani karo pusaka kae. Kowe maju modar tenan, Tru. Aku wis ngomong karo kowe, Tru. Aku mati ikhlas, ning mati tenan. Terus nek kowe mati anak-anakmu sing ngomong sapa? Sing cilik kae lho lucu banget. Mata kok delik. Ana mbiyen ling meteng mikir gareng e. Dadi ora kira ning dhelek matane. Mboyo sabar. Saiki mundur sik matur karo bapak. Matur piye? Semar iki mung ora tanggung jawab. Sing marahi Bagong. Rampungno. Aku ora ngerti apa-apa. Nek padha nome tak kayang wingi-wingi ya, Tru. Karo bapak ya wani to ya. Mangkel aku. Saiki mung ngono kae isane mung ngomong nek kon temandang. Gus iki. Kowe percaya nek bapak iki dewa? Percaya. Ambok njaluk tulung bapak. Pak Bathara Guru nggawa Cestri Sura. Ngono. Ngene bapak, aja melu-melu guru kok tegel karo anakku tak tandange. Kuwi rak kowe.
Nek engko babak beda, mbok menawa padha kowe aja ngel to. Pak. Ah, ngono. Mir. Lho. Pak kok mir kuwi to? Pak, Bathara Guru nggawa si es. Cis. Hah? Cis kok si es. Ah, Bathara Guru nggawa si cis. Karo si Trisula. Cis Trisula. Ono jam berapa? Mer. Mar. Nyok. Kurang ajar ora. Ngopo? Sini. Ayo, sini. Ah, sini. Ketiwasan, Pak. Ketiwasan ngopo? Bathara Guru nggawa cis Trisula. Tenan ta, Tra? Kurang ngerti. Urusan dhewe. Engko linggis ora, Tra? Aja. Ngono kuwi mengan. Aku apal karo kata-katane iki apal. Ya. Kok sik dirungokke sik to ora njur bedheki. Pak. Bathara Guru nggawa cis Trisula. Ada teh. Awes ora bakal luwah saka ku. Lah salahe. Kowe senengane wani karo dewa. Bocah nek ora ngerti tata krama. Guru kuwi sapa? Guru kuwi sesembahaning para titah. Ana nganti guru nggawa cis Trisula. Tandang ngono dhewe. Ya Mir ya. Oh. Nesu. Si Maria. Ya. Aduh. Wong tuwa kok dicilubah. Guru nggawa apa? Guru nggawa cewek. Kuwi ya simbrono ora. Woi. Truk. Nek ndupak mbok wisuh sik, Truk. Lelara iki ora ning lemahe mlebu cangkem. Ya ora apa-apa. Guru nggawa cis Trisula. Pak. Penyakit nggugu arepe dhewe. Anakku arep didu karo cis Trisula iki anggepe guru iki pikirane nendi? Minggir tak trajange, tak enteni kene. Kaya ngopo Bathara Guru? Apa ora? Beda to karo kowe. Asemi. Iki sing aku pas senengane ngono kuwi. Iki sing piye? Aku wis ngomong dipresani penonton kok banget. Syukur rasano. Biasane kowe ngono kuwi. Kowe iki anakku, nek aku ora tanggung jawab, sing arep tanggung jawab sapa? Mikir. Cis Trisula ben temancep ning wetengku. Ikhlas? Ora ikhlas ngopo? Ayo mundur. Men gek temancep. Ha iya. Men gek Semar Mutar. Oh. Kowe mikire tekan sik, kok sik. Nek iki mati, kowe anak guru gareng entuk lemah. Oh. Cahidan ora. Ha ta? Oto-oto. Ndere. Tro. Wis iki lagi arep menyat kok. Ngatos-atos lho, Pak. Menengo. Rasa kon ngati-ati. Ya wis. Aku jane wis males dadi anake Semar wis males. Cetil, pretung. Wis ngrekoso. Lho, kae Pak wis arep tekan kene. Tangane Bathara Guru murup kae. Mublar kono, Pak. Boyo. Wah, ta Tru, sembrono ta? Waduh. Aja to kok iki ngene. Kok sapenake dhewe tekan kene kaya ngopo?
saking Cestri Sular nggo ngopo? Ayo wangsulan. Arep mbok nggo ngopo? Kula badhe mejahi pun Bagong Kakang Ismaya mergi sampun ngrisak barisan dewa. Barisan dewa kok rusak mergane kula dawuh supados nyepeng Bagong. Lah kuwi entek-entekane. Lah kowe karo wong Bambung kok tok ladeni. Karo wong kok ngene kok tok ladeni. Demen kewirangan kowe tak kandhani. Lajeng sak mangke tetep Bagong kula suwun. Aja. Bagong lagar duwe gawe. Ya kuwi bangun desa. Nanging Bagong kedah kula boyong wonten ing Kayiwangan. Adreng to kowe? Inggih. Nek kowe adreng saiki ngene wae. Bagong tak wakili. Tegesipun aku sing munggah ning Kayangan. Melu karo kowe. Nek arep tok pidana wakile aku. Iki ora dikodali ngene iki. Wong sikile dheke bejek nyangkol sikilku kok. Sing darane gondeli aku. Sikile iki ngubet, sikile kan ngene. Piye? Ampun sampeyan tok ning kula ya nderek. Piye? Ana sing makili loro, Gareng karo aku dadi ijole Bagong. Pak. Lho ya melu lho, Pak. Petruk ya gelem. Piye, Bathara Guru? Kowe rasah. Aduh. Aku sendiri, Pak. Kowe lagi duwe gawe mbangun desa dirampungke. Mengko nek bapak kenapa-napa ning Kayangan, sapa sing tanggung jawab? Bapak ora ana, Gareng ora ana, Petruk ora ana. Aku kancane sapa, Pak? Jare aku ben gek mati. Kok tok tangisi? Bapak urung ninggal wasiat kok. Cap jempol. Tanah sekian kasihkan Bagong, ngono aku tenang. Sunan. Aku sing nglakoke melu jengkel. Oh dadi tekon kok kaya ngono. Lho, wong iki apa perlune to? Ya engko aku tak cap jempol ning matamu. Aku nesu ora jawaban kuwi. Wis payah ora. Wis aku gawanen ikhlas. Ora ikhlas ngopo? Nolo Gareng ikhlas. Ora ikhlas. Dos pripun? Dos pundi kok dos pripun? Petruk ya ikhlas. Mboten ikhlas bab napa pun. Mboten kula ora buyadi kula sing tak tresnani. Gong, sak pungkurku muga-muga kelakon penjangkamu ya, Le. Oke. Dong hati-hati ya. Iya. Nek do mati ngirimi kabar. Ya. WA. Tulis. Gong ayah meninggal ngono. Terus Gareng gong Kang Mas Sirna. Gong Petruk mati ngono dadine wis nomore tak hapus. Oh iya. Wis ora bakal iso SMS aku nek ora iso chatting aku nek. Omahmu, omahe Gareng, omahe Petruk tak upakara. Ya. Reng apa? Bojomu tak ijabane ya. Ya wis ben kana ora apa. Bojoku sisan gong, mule mlaku ndek wae. Bojo kok le mlaku ngene iki. Ora iso dijak ning resepsi. Lu kok ke sandal ya kangelan. Ninggah dateng Kayangan Kakang Semar. Ayo. Monggo pukulun kula dherekaken. Merdeka. Sugih Semar mati. Monggo lemahe Semar ki pelungguhe disewake karo Semar. Gareng ya ora ana, Petruk ora ana. Kekecah sertifikat. Nek ngene Gareng, "Yu, sertifikate ndi?" Mboten kaya wampleng-pleng ngono. Nek ora anarkis ora entuk dit aku. Ning kok sepi ya suwe-suwe. Kancaku sapa wis jajal.
Ra ana kanca omong-omongan. Mongko nek aku biasane nek dong ra ndek kanca nang ngene gareng. Gareng pas aku selo terus jagongan gawe kopi ora ana mung dicemplungi awu. Sing penting wedange ireng. Terus cah loro kangsenan nang ngene Petro, tekanane Petro gawe wedang jagongan ngrembug politik, ngrembug calon lurah, calon dukuh, ngrembug kriminal, wis werna-werna dadi seneng atine ning nang ngene iki. Karo momone sapa wis jajali. Ngrekoso uripku nek carane kaya ngene. Nek aku arep nusun ning kayangan mongko ya ora ngerti dalan. Anjong ning kayangan terus njaluk tuluk. Semar ki mau cerita duwe sedulur tuwa. Catu Goro. Siwa Togok. Iki nek ora tak parani omahe, wah adimu diboyong ning kayangan to Bathara Guru arep dipateni. Nek Watogok ora nesu kampleng pok. Wah kowe iki wong tuwa dilapori kok malah cengenges-cengenges. Aku ora ngerti Bagong Buet. Nek ora ngono ndak Watogok ora melu perkara iki. Kudu tak lebokke nang masalah iki ndak ora melu.